kase ogo marang ogo gawe kaping telu ase ing bocah cilik cilik ogo marang setelur gawe becik kaping papat ngamal anut ing elmune dadi tanggung jawab ora ngawurane kaping papat amal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang awo iku saking AWP alamat baca kang dadi jujur iku saking AWP alamat ingkang dadi moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai alamat anak soleko papat ba'dane mu'min anut ing sare atakan ngati nalisane alus nantikane kapindo mulia akhirat ngati nalisane alus nantikane kapindo mulia akhirat kaping telu ase ing bocah cilik cilik kok marang sedulur kok gawe kaping telu ing bocah uga marang uga gawe kaping papat ngamal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang ngawurane kaping papat amal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang ngawurane ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ya rafi'asha ni wa tarati adfataya ji ratal alami ya uhaylalcu ya uhaylalcu diwal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Gampang gak pucuk nafsu engkau
Larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing dadekke urip dadi sengsara wis wiwit biyen nganti tekan sak ora ana wong sugih merga jud lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya wong maksiat besuke bakal dilaknat uwing-uwing Balene wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi mriki rusak mriki penak ngombe arak ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya mbak ya always aja padha diterusno kali ini mbak ya always diterusno merga iku anggone nglakoni dosa ning alam dunya sing digayuh apa lowe becik ayo nyuwun pangapura ya mas kaya ngomong mas molemo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana
pangapura. Wong makasiat besuke bakal dilaknat mereka judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku zino ora beda raja kaya mbok yo wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakoni dosa aning alam dunya sing digayu apa lowe becik ayo nyuwun pangapura Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawat ya Habibi ya Muhammad ya Arusal ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al anta syamsun anta badrun anta fawqa nuri anta ikzi ruwa ghali anta misbahus Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul alaika ya Habib salam salawat alaika Allahumma salli ala Muhammad صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين صلى الله سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله وسلام صلاة الله وسلام
الكرام وصحبي ذوي القرآن وأهلي بيتي الكرام وصحبي قرآن صلي وسلم إيمان على حمد صلي إيمان ولا ألي ولا أسحاب من قد ولا علي ولا أصحابي من قد ولا يا دلار بدن يتيا من صوب يوري بيتنا سنري ما ولا Anasa narimo Nanti rasa ikhlas Ninggal lagi perkara kang dosa Dimen Gusti Allah Tanasa paring rita Sali Wasalim daiman الأحمد صلي وسلم قال لي ولأصحابي من قال لي ول Kaping pindho nikahake putra Tugase wong tuwa Kang telung perkara Siji paring asma Kaping pindho nikahake putra Ingkang kaping telu Wulangono agama Dimen Gusti Allah Tanah salah paring reda Soli Dimen Al-Ahmad Soli Dimen Walani wal-ashabi mangkodawa Wal-ali wal-bi mangkodawa Allahumma salli